Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nasyhadu an la ilaha illallah wa nasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Fa ya ibadallah usikum wa iyaya nafsi bi taqwallah. Faqad fazal muttaqun. Para bapak, para ibu, sederek saha adik-adik rahimakumullah ingkang tansah kula hormati sedaya jamaah Masjid At-Thahirah. Alhamdulillahirabbil alamin, wonten kesempatan dalu menika kita saged makempal, saged sesarengan salat Isya, tarawih saha witir. Mugi-mugi dados amal ingkang saged memperberat timbangan kebaikan kita samangke wonten hari penimbangan amal wonten yaumul mahsyar. Allahumma amin. Salam sholawat mugi tansah kalimpahaken dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wau sampun dipun kenalaken sekedhik dalam arti santosa saking Pondok Imam Suwodo. Alhamdulillah dalem matur suwun sanget dhateng takmir masjid saged maringi wekdal dhateng kita saged silaturahim datang sedaya jamaah sekalian. Mugi-mugi wonten manfaatipun kita kepanggih sak menika wonten masjid menika sesarengan. Mugi-mugi saged kepanggih melih wonten surga samangke. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, amargi niki kula nembe sepindah tindak datang mriki sowan dhateng ngarsa panjenengan, kenalan dhateng panjenengan. Awis saking menika niki mengke kula nyampekne ilmune sederhana kemawon, rasa dhuwur-dhuwur. Mangke nek pun dangu teng mriki tak dhuwurke ilmune. Kita badhe ngaos perkawis-perkawis ingkang sederhana kemawon ingkang kula piyambak tetep injih menika tesih lan badhe menyampaikan dimanapun berada ilmu yang akan saya sampaikan ini, dan akan saya ingat-ingat terus dimanapun saya berada. Ilmu yang sederhana ini adalah tentang bagaimana cara kita mencari hidayah. Kita mengertosi Bapak Ibu sekalian, tiyang menika menawi sampun yakin Allah Tuhanipun, Muhammad Nabi utawi Rasulipun, Al-Quran minangka pedoman hidupipun, saha sampun yakin mengke kita menawi seda menika bakal digesangke melih, diuripke melih teng alam kubur, teng alam mahsyar, diitung, dipun pertanggungjawabaken sedaya ingkang kita lampahi teng alam dunya, terus ujung-ujunge menawi mboten surga nggih neraka. Kita memulai kehidupan di alam kubur sampai nanti di akhirat niku betul-betul rekaos sanget. Tiyang ingkang gesangipun teng donya saged dipun ginakaken gesangipun kagem ngabekti marang Allah, dados tiyang ingkang sae miturut Allah, miturut tiyang sanes, mesti sakmangke bakal selamat tur nggih bahagia awiting alam kubur, padang mahsyar sampai nanti injih menika alam surga. Sebaliknya kalau kita mboten saged terus yang salih salihah teng donya samangke wonten alam akhirat mesti bakali ajur kados dene bubur, mending bubur enak. Nah, tapi kalau kemudian sudah kita itu betul-betul ajur amargi dipun gondo kalih malaikat ingkang sifatipun injih menika ghiladzun syidad, malaikat ingkang injih menika keras lagi mboten nggadahi raos belas kasih. Naudzubillah min dzalik. Mesti kita menika bagi menyesal ingkang betul-betul mendalam. Nah, sehingga kita gesang wonten alam dunya menika betahaken hidayah. Hidayah ingkang dadosaken kita menika saged kiat gondeli iman, memegang iman sampai mati. Hidayah ingkang dadosaken kita menika kuat untuk beramal amal sholih.
hidayah ingkang dadosaken kita menika saged kiat saking nebihi perkawis ingkang awon. Kita pengen saged dados tiyang ingkang ngamal sholih, contoh napa wau lek dipun sampane Pak MC wau? Sedekah nyah-nyah wau nggih. Nah, kita mboten mungkin saged sedekah menawi mboten wonten hidayah. 500 sih rasane kelong. 500 rupiah. 1000 mawon rasane kelong. Tapi nek pikantuk hidayah jangankan 1000, lebih dari itu pasti akan kita keluarkan. Karena kita yakin tiang ingkang sedekah karena Allah mengke bakal dipun wales kali Allah kanthi kesaenan-kesaenan ingkang kita bakal tampi wonten alam dunia napa meneh teng alam akhirat. Kanthi hidayah, masya Allah kita jelas saged jagi iman, kita saged ngencengaken amal saleh, saged nebi maksiat-maksiat, sehingga kanthi hidayah menika kita pikantuk husnul khotimah, pikantuk kebahagiaan wonten alam akhirat. Allahumma amin. Nah, Bapak Ibu sekalian, kita wonten alam dunia terkadang kita menika nggadahi masalah, problem, entah problem pribadi, problem keluarga, problem kadang kalih tonggo, problem sesama jamaah masjid. Kan enten mawon Pak, hanya karena masalah sepele urusan masjid akhirnya pindah masjid, betul nggih? Enten mboten? Gara-gara masalah sepele sijine aku wae ngepel ora aku wae sampean nyapu wae. Gara-gara ngono akhirnya pun pindah masjid. Hanya karena dilokne sampai aneh adzan boleh apik ngono lho. Akhirnya pindah adzan, pindah masjid. Nah, seperti ini kan menjadikan hati kita mesti sakit. Basa milenialipun njenengan menika baper, bawa perasaan, akhirnya pun atine keloro-loro, aku ora bakal ngapura sampeyan. Padahal urusan sepele. Nah, terkadang urusan ngenten iki Bapak sekalian niki saged dadosaken ati kita menika atos. Sehingga ngibadah niku mboten saged betul-betul khusyuk. Kita ajeng ibadah kemawon niku terhalang saking khusyuk. Napa meneh kita nggak ada masalah ingkang besar. Urusan utang contohnya. Lah niki ayo Pak nyang masjid, utang urung kelar nyang masjid. Sampai seperti itu. Ayo nyang masjid, uripku urung aman. Engko nek wis mapan tak nyang masjid. Ada yang sampai seperti itu. Nah, problem pribadi, problem pekerjaan, masalah injem menika kalih suami istri, masalah kalih tiang sepuh, kalih mara sepuh, masalah kalih sinten kemawon, kalih napa kemawon niku terkadang dadosaken kita menika pening. Kita menika akhiripun betul-betul tebih saking Allah. Padahal sebenarnya seharusnya kita malah justru mendekat kepada Allah. Amargi musibah subah niku aslinipun dipun paringi saking Allah. Allah yang maringi, mesti Allah yang maringi solusi. Ampun malah kita tebi mboten. Nah, jamaah sekalian, menawi kita menika sampun rumaosipun urip kita menika sempit, masalah kok urung rampung-rampung. Napa boleh masalah duit. Kok ya pekerjaan kok ya sepine rameran, dodolan kaya ngene dan lain sebagainya. Niku ndadosaken kita menika mesti ajeng ibadah males. Ini bagi orang-orang imannya lemah itu mesti malas. Bagi orang-orang yang imannya kuat malah justru aku kudu tambahnya nyedak. Tapi bagi orang-orang tertentu malah justru kebanyakan ngenten iki malah tambah sansaya aduh karo Allah. Nah, gadahin masalah napa kemawon niku mesti mungkin dadosaken manah iki dados sempit, raosipun injem menika mboten saged tenang. Mboten saged apa? Tenang. Menawi mboten saged tenang, nah disitulah sebenarnya kita butuh hidayah. Karena dengan hidayah itu hati akan menjadi tenang. Nah, napa malih kagem mas-mas kaniman utawi sinten kemawon lah ingkang taksih napa menika terjerembab utawi inggih menika taksih nindakaken barang-barang ingkang haram. Tesih ngombe, tesih napa malih Pak? Judi, tesih lah dolanan ngenten-ngenten iku nggih. Nah, terkadang kita menika aku wis wayahe ngentekne ngene iki, aku wis wayahe mari, wis wayahe aku ndang tobat. Nek ngene iki terus carane mesake anak bojoku semben. Nek ngene iki carane aku semben reso husnul khotimah. Terkadang kan kita ngraosaken ngenten iki Bapak Ibu sekalian.
Ini khusus bagi mereka-mereka yang ingkang napa menika nate ngraosaken barang-barang haram wonten nggih. Utawi mungkin kita dereng nate ngapunten mendem dereng nate. Napa malih judi dereng nate. Utawi nindakaken barang maksiat napa kewan mungkin kita dereng nate ingkang gedhe-gedhe ngoten niku. Tapi mungkin kita mboten salat. Contoh, kita mboten siam. Kita mboten purun sinaosa sekedhik ngedalaken bondo kita kagem sedekah. Kita mungkin dereng saged maca Quran. Kita mungkin sampun saged maos Quran tapi blas nyekel Quran wae urung selama sebulan iki contoh. Nah, Bapak Ibu sekalian, selamanya nggih, selamanya kita menika sinaosa duwite akeh, duwe jabatan, tapi menawi tebih saking masjid, tebih saking salat, tebih saking siam, tebih saking wawasan Al-Qur'an, tebih saking mirengaken ilmu utawi siraman-siraman rohani teng masjid, wonten majelis ilmu kados ngenten iki, mesti ati kita menika sumpek. Leres mboten? Pasti itu. Enggak nyatane aku ya enjoy wae. Bohong kalau ada yang kayak gini. Itu cuma di awal. Nanti mesti ada masanya kita menika rasane sumpek pasti niku. Jenengan contoh mengki subuh niku jenengan kademen. Contoh. Niki semua napa adem niki? Nah, biasanya pun kan bar subuh niku adem biasanya pun nggih. Niku nek ngertos jenengan enten diang niku napa nggih? Oh, Pak, diang niku. Diang niku nek cara ngene kula mriko, kula kan asli Polokarta mriko. Niku nek cara ngene kula niku diang niku napa nggih? Blarak diobong. Napa jenenge? Nggih, apen-apen. Utawi njen menika napa nek kemah niku jenenge napa? Api unggun. Niku nek adem niku jenengan pengene nyedak napa mboten? Nyedak to? Wah, penasaran. Wah, adem miram-miram. Kayak nek api unggun, kayak apa jenenge? Kobaran api, pengennya nyedak. Sansaya dicedaki, sansaya enak napa mboten? Sansaya anget, sansaya enak, nyedak meneh nyedak meneh. Tapi napa jenengan pengen nyekel? Napa nggih mungkin jenengan terus pengen mlebu? Mboten toh? Mboten. Mesti jenengan raose sik wis semene wae, aja cedak-cedak. Tur niku nggih mboten suwe, paling cuma 5 menit, soalnya engko rasane engko alah sansaya suwe, sansaya panas. Nggih napa mboten? Mesti akhirnya mundur. Mekaten ugi. Maksiat niku awale, wah penak banget tibake. Sansaya dicedhaki, sansaya napa menika terus-menerus akhirnya terkadang kita sampai niki kecanduan maksiat. Nek pun kecanduan maksiat, enggak mungkin niku bertahan lama. Mesti enten wekdal panjenengan mesti ngrumangsa, mosok uripe gur kaya ngene wae. Nggih napa mboten Pak Bu? Halo. Sik bakso aja suwe. Mesti enten wekdal kita menika ngrumaosi njen menika kesel maksiat niku mesti. Mosok maksiat kok kesel, penak kok kesel. Enggak mungkin. Maksiat yang ngetake duit lho masane. Napa meneh nyimeng ngoten niku, nyimengi pra. Nyabu-nyabu ganja narkoba niku tirasane wong-wong lek nate ngoten niku. Niku kan duwite kathah niku dienggo tumbas sabu niku. Nggih nek saged langsung fly, kadang niku mesti mboten saged fly. Fly niku napa? Ora iso ngefek. Nek wis ora ngefek mesti ngrumangsa rugi. Wis larang-larang ora iso ngefek. Akhiripun iki kita wis wayahe mandeg iku. Nah, kan ngoten niku. Kula gadah rencang lek ngenten iki kathah. Weh, berarti deben ustaz ya pernah nih mboten. Ya kon diceritani mawon. Dan kebanyakan mereka ingkang hijrah akhiripun apa menika merubah hidupipun ngoten niku awalipun. Wis tuku larang-larang barang kaya ngene, barang maksiat narkoba sabu kaya ngene kok renek efeke. Padahal ndek kae langsung enak banget. Akhiripun piyambakipun ngrumangsa wayahe leren iki. Utawi tiang ngombe ngoten niku, tiang nek pun kecanduan ciu, enggak mungkin dia akan bertahan lama, enggak mungkin. Kalaupun sampai tua mesti ada waktunya piyambakipun wis kesel niku. Wis tuwa cik kaya ngene wae. Napa meneh pun nggadahi putune ya pinter ngomong. Walah, Mbah putumu lho ahli masjid, sampean ahli. Nah, mesti enten kemawon raos inje menika bosen, raos kesel, aku kudu leren pasti.
Terus ngenten iki biasanipun mengki langsung terbetik dalam hati. Ngertos enek wong nganggo kuplu-kupluan, nganggo baju muslim, enek ibu-ibu ngagem napa Bu? Mukena. Aku ya pengin kaya kae. Mesti ngenten iki raosipun. Aku ya pengen kae, aku suwe ora nyang masjid. Enak ya wong kae. Cara mati genah husnul khotimah surga. Lah nek kaya aku ngene iki. Tapi engko nek nyang masjid kok dipoyoki engko. Nah, akhirnya pun wonten masalah ngenten iki. Sudah mulai wonten raos pengin hijrah, pengin napa menika nyedak nyang hidayah. Tapi kadang niku iblis niku pinter. Alah, sesuk-sesuk wae. Iki rong wektune. Nek cara sampean wis kesel maksiat ya ora apa-apa, tapi rasanya masjid dhisik sesuk wae. Nah, pinter banget. Kono nyang masjid sampean dilokne kepiye? Nah, Bapak Ibu sekalian. Nah, kula nate ijin menika kepanggih lari enem teng daerah Etanan mriku. Ngenten piyambakipun cerita teng kula ngenten. Mas Ustad, kula niki alhamdulillah wis rampung lek ngombe. Nah, piyambakipun cerita sekitar 2 bulan yang lalu Ustad, kula niki pun tobat saking ciu. Nah, mriki kan cedak ciu to, Pak. Kula nggih pun tobat saking wau sabu. Wah, kaget lho, tibake ahli sabu deh. Sabu, Pak, sange sapu nggih. Sabu-sabu niku obat nek cara mbiyen kula SD jenenge pil ekstasi ngapa nggih. Tirosne. Nah, terus kula nyobi injih menika tobat Ustaz. Tapi saat menika kula niku blank. Kula kadang niku blank. Omonge uwange nek wis rampung lek ngombe, nek wis rampung lek mendem, nek wis rampung lek judi, omonge uripe iso kepenak, ati iso tentrem. Tapi kok atiku jek kaya urung tenang ngono. Atike kok urung iso tentrem. Kok aku urung iso duweni kebahagiaan, bahkan aku bingung ngono ya. Aku kok bingung so tujuan hidup iki janjane nggo ngopo. Nah, dia bilang ngenten iku, Pak. Piyambakipun ngendikan ngenten iki teng kula. Nah, akhiripun napa menika kula jelasaken. Tiyang menika menawi injih menika pun sadar nek maksiat niku mboten angsal, pun sadar menawi kita gesang teng donya nika fokusipun injih menika golek bekal kanggo urip sak mangke wonten alam akhirat. Nggih pun berarti kita menika enggal-enggal kemawon tindak dateng masjid. Enggal-enggal kemawon tindak dateng majelis ilmu. Menawi kita menika mboten injih menika enggal-enggal dateng masjid nek guru ngluthek ning omah. Sik aku tak rasanya masjid sik. Engko ndak langsung di jenenge poyoki uang malah justru ora sida hijrah. Aku tak ning omah sik. Tak salat sik ning omah. Bapak Ibu sekalian, biasanya pun ngeten iki pada akhirnya piyambakipun merasa tenang dengan beribadah di rumah. Dan pada akhirnya piyambakipun boten nate wani nyang masjid. Singkat cerita mengke mesti nek enek kancane teko ngajak meneh mesti gampang balik niku mesti. Biasane ngoten biasane. Amargi kula nate injih menika kepang lari-lari ngeten iki akhiripun bali padahal sik dhewe pun apa menika celak kalih kita celak kalih rencang-rencang yang saleh. Akhiripun nggih bali lagi kembali melih ngonten-ngonten niku. Amargi napa piyambakipun boten enggal-enggal nyang masjid. Ora wani nglawan hawa nafsu. Padahal menawi piyambakipun napa wonten perasaan. Engko nek nyang masjid ku dipoyoki wong kepiye isin aku. Niku sayantosipun saking iblis niku. Nah, ngoten nggih. Saged dipun pahami nggih? Harus dilawan. Kalau enggak dilawan maka enggak bisa. Awis saking menika panjenengan menawi gadahi inggih menika sederek anak utawi sinten kemawon ingkang jane nggih pun sadar pengen nyang masjid cuman cioto isin panjenengan kedah maringi motivasi. Kudu dilawan. Nek ra dilawan sansaya suwe sangko malah bali melih. Nah, wonten 3 perkawis utawi ada 3 cara bagi kita injih menika dalam mencari hidayah sehingga supados manah kita iso tenang cara ditimbali Allah kapan kemawon kita siap. Kula pendet nasihat babakan 3 cara untuk mencari hidayah itu dalam kitab Al-Fawaid ingkang dipun karang Imam Ibnul Qayyim. Beliau ngendikan utlub qalbaka fi thalathati mawatin. Carilah hidayah di dalam hatimu di 3 tempat. Sepindah inda sima'il Qur'an dengan cara mendengarkan Al-Qur'an.
Maksudipun ngenten Bapak sekalian, menawi kita rasane ati sumpek, arep ngibadah aras-arasen, wis pokoke nek cara basa Canom bad mood, boring, kuwi basa sinetron ya Pak. Bad mood ati ki serape nak sumpek, arep mangan ya wis warak, arep buka HP ya wis tak buka kabeh, kuwi jenenge bad Mbak. Arep nyang masjid males ngoten niku. Ajeng poso lah wis buka. Lah contoh. Arep turu ra iso turu. Nah, rasanya pun sumpek ngenten iki. Maka kalau kita pengen tenang, satu, inda sima'il Quran, kita dengarkan Al-Qur'an. Napa meneh panjenengan ngrumaosi dereng saged maca Quran, jangan pegang Iqra. Jenengan ingkang ngrumaosi sampun saged maos Al-Qur'an, jangan pegang Al-Qur'an. Nek jenenge wong niku nek bad mood, wong atine sumpek, duwe masalah apa atine sumpek, gadahi napa meneh problem kalih garwa atine sumpek. Nggih napa mboten Bu? Walah Pak, jam 9 rong mulih. Nyanti toh. Arep tinggal turu, pun delalae enek apa-apa, nek ra turu yo ngantuk. Iki piye to wong iki? Ini ngendi to jane iki to? Sumpek napa mboten ngenten iki, Bu? Bapak yang nonton ini, bang Wido kok ya ini wis turu. Nah, contoh dan sebagainya. Hati kita mereka mesti rasul bersumpek. Napa mulai gadai anak, walah lele, walah ndunduk, dikuandani bola bali, ojo metu wengi, tenan toh. Akhiripun mulai tabrakan. Nah, kita mereka mesti sebagai orang tua mesti hati pun sumpek. Utawi gadai tonggo, gadai konco. Ngenten lan ngonten, akhiripun kita menika baper bawa perasaan, manah kita sumpek. Maka apa menika kita cari ketenangan dengan cara yang menika dengarkan Al-Qur'an. Utawi jenengan ingkang rumaosipun tebih saking masjid, pengen hijrah dari dulu jahiliyah terus pengen hijrah. Cara yang pertama supaya hati kita tenang, supaya sakit betul-betul luruh, supaya betul-betul kita menika sakit ngraosaken hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Simaul Quran, kita mirengaken Al-Qur'an. Pun jenengan mirengaken mawon. Carane pun buka HP, tombol YouTube, cari aplikasinya, terus klik murotal. Napa kemawon? Jenengan mirengaken utawi teng TV enten murotal, enten bacaan Al-Qur'an korek niku mang mireng nih. Enake tip mang setel enten niku. Lah piye Mas saiki pemene bar magrib iki gur sinetron wae Indosiar to. Ya aja Indosiar. Utawi radio, cari yang apa menika radio-radio Islami yang ada bacaan Al-Qur'annya. Nah, menawi jenengan saged mengfungsikan HP buka niku napa menika murotal Al-Qur'an. Utawi jenengan dawakan putra panjenengan kon goleki swara Qur'an. Jenengan mirengaken Al-Qur'an, mendengarkan Al-Qur'an ini ya sekalian, betul-betul niki cara ingkang paling efektif. Cara ingkang paling gampil supados hidayah menika enggal-enggal mlebet wonten manah gitu. Niki paling efektif, paling gampil, cara paling pas. Guru ngrungokne Al-Qur'an tok niku ati dadi tenang. Kula critani niku. Kalau mben pas zaman Rasulullah dakwah di awal-awal beliau dadi nabi, niku kan piyambakipun Rasulullah niku kan mendapatkan napa? Caci maki, pengusiran dan lain sebagainya. Leres mboten? Para sahabat nggih ngoten. Sampai-sampai para sahabat niku kan hijrah ke Habasyah. Habasyah niku pundi? Ethiopia tirosne, wong-wong ireng-ireng niku. Nah, nalikanipun beberapa sahabat niku hijrah teng Habasyah, niku Rasulullah tetep tesih teng Mekah. Nah, ketika itu Rasulullah membacakan Al-Qur'an secara terang-terangan kanthi banter di hadapan tiang-tiang kafir Quraisy. Ingkang menapa tiang-tiang kafir Quraisy ketika itu mereka sedang rapat, nembe ngobrol-ngobrol diskusi teng sekitar Ka'bah. Nah, mangertosi niku wong-wong kafir Quraisy, pembesar-pembesar kafir Quraisy niku nembe ngobrol-ngobrol teng sekitar Masjidil Haram utawi Ka'bah, piyambakipun maca Quran kanthi banter. Nek wau enten SMK nggih, sekolah napa? Sukoharjo maos Quran teng Pasar Bekunang. Niku sebenarnya dulu pernah diteladankan utawi dicontohnya kalih Rasulullah. Kita maos Al-Qur'an di depan muka umum atau di publik utawi di banyak orang. Itu pernah dicontohkan sama Rasulullah. Piyambakipun Rasulullah macane Quran kanthi banter teng sekitar Masjidil Haram, gek teng cedake wong kafir Quraisy nembe
ngobrol-ngobrol. Dan ketika itu Rasulullah membaca surat An-Najm dari ayat pertama sampai terakhir. Panjenengan Bapak sekalian mangertosi dos pundi responipun utawi sikapipun tiang kafir Quraisy ketika itu. Tiang kafir Quraisy boten ngendikan alah maca Quran riyak paling boten kan terusnya enten tiang ngendikan maca Quran ning dalan riyak paling boten enten ucapan saking tiang kafir Quraisy datang Rasulullah alah Muhammad iki ngopo riyak paling boten ngoten niku lah kok saiki wong Islam malah ngandani alah kuwi ngopo maca Quran ning perapatan kuwi riyak paling naudzubillah min dzalik. Nah Rasulullah mboten ngapunten orang-orang kafir Quraisy tidak mengatakan seperti itu. Bahkan justru orang kafir Quraisy diem mendengarkan bacaan Quranipun Rasulullah. Loh yo kuwi bacaan apa kok ya apik men kaya ngene. Bapak Ibu nate wong Kristen maca jenengan nate ngrungokne utawi ngertos tiyang Kristen maca Bible. Maca Alkitab nate rasane pripun Pak? Enak ngrungokne Quran apa ngrungokne niku Bible wong Kristen? Jenengan nate mirengaken tiyang Yahudi maca kitab Talmud? Kalaupun ada, saya jamin bacaan paling baik niku mesti bacaan Al-Qur'an wong Islam. Dan ketika itu betul-betul tiang kafir Quraisy niku terpesona, meneng niku. Jah iki bacaannya apik banget. Basane Quran apik banget, isine ya apik banget. Nganti terpesona, termenung, nganti meneng danten. Wow nggih, mboten enten pangandikan. Alah ngopo Muhammad riyak paling mboten enten niku. Mendel sampai-sampai Rasulullah nalikanipun maca Al-Qur'an surat An-Najm yang terakhir ingkang bunyinipun fasjudu lillahi wa'budu, maka sembahlah Allah dan beribadahlah kepadanya. Sembahlah Allah, fasjudu lillah, sujudlah kepada Allah dan beribadahlah kepadanya. Niku tiang-tiang kafir Quraisy pada akhirnya malah sujud niku. Padahal biasanya pun nyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, berhala, malah niki sujud datang sinten? Datang Allah ngadep nyang Ka'bah. Mergo terpesona, terpengaruh kali bacaan Al-Qur'anipun Nabi Muhammad surat An-Najm ayat terakhir ingkang munine maka sujudlah engkau kepada Allah dan beribadahlah kepadanya. Langsung responipun, sikapipun para kafir Quraisy langsung sujud. Wah, terus akhiripun bersujud tangi. Sehingga sampai tersiar berita ketika itu injil menika orang kafir Quraisy sudah tobat. Terus ngertos-ngertos enten tiang kafir Quraisy le mboten dugi teko dugi. Ngenten. Sampean kabeh kok sujud apa wis do tobat to? Pos mlebu Islam to? Loh. Awake dhewe urung mlebu Islam. Lah kok sampean sujud marang Tuhane Nabi Muhammad, Tuhane Muhammad? Enggak, kami tidak sujud pada Allah. Kami cuman terpengaruh sama sihir Al-Qur'annya Muhammad. Ngapusi padahal janjane iku aslinipun apa? Memang benar-benar terpengaruh oleh yakni bacaan Al-Qur'an. Terpesona isinya sampai menyembah Allah. Mereka sebenarnya mengakui itu. Lan kita mangertos nggih, kados Abu Jahal, Abu Lahab, Umar bin Khattab sadereng mlebet Islam. Niku kala mben niku aslinipun pun mulai niki pun mulai ada perasaan jok-jok lek bener ya agama Islam. Lah kae Al-Qur'an ini apik banget itu. Al-Qur'an kan nilai sastrane pun tinggi, basane pun apik banget. Wal asr innal insana lafi khusr illa ladina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Inna a'tainakal kautsar fasholli lirabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Tar apik ngene yo. Apik. Niki ahli puisi teng pundi kemawon mboten enten ingkang saged injil menika menyamainya mboten enten. Sampai-sampai niku para sahabat niku mlebet Islamnya kebanyakan itu. Bahkan kalau bisa dikatakan semuanya itu mereka masuk Islam karena merasa iki Al-Qur'an ra mungkin nek gayane Muhammad, ra mungkin iki. Lah bahasane apik, ge isine ya mentes. Ora kaya biasanya lek digawe syair-syair karo awak-awak dhewe iki. Akhirnya pun mereka meyakini iki mesti buatane Tuhan nih, ra mungkin nek Muhammad. Singkat cerita mereka pun masuk Islam. Nah, dengan membaca ngapunten, sehingga dari sini Bapak sekalian kanthi mirengaken Al-Qur'an niku saetosipun saged dadosaken hidayah menika saged kita angsalaken. Kita saged mendapatkan hidayah.
Kita ugi mangertosi wonten surat Al-A'raf ayat 204. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Dan jika dibacakan Al-Qur'an, maka dengarkanlah dan perhatikanlah. La'allakum turhamun, supaya kalian mendapatkan rahmat. Nah, nek dipunwaosaken Al-Qur'an menawi kita mireng wonten murotal muni, maka dengarkanlah dan perhatikanlah. Maksudnya pun mendel kemawon dirungokne, diresapi, direnungi, maka insya Allah kita akan mendapatkan rahmat hidayah. Awis saking menika menawi panjenengan pas nembe ati ora penak, sumpek, enek masalah kalih sinten kemawon, kalih napa kemawon, cobi jenengan mamirne Al-Qur'an. Ati mesti kepenak, ati mesti tenang. Saged dipun pahami nggih? Nah menika wonten surat Al-Isra ayat 18 kalih ugi Allah dawuh wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmah. Sak temenipun Al-Qur'an menika dipun turunaken dados obat lan rahmat. Awis saking menika wonten istilah ruqyah. Ruqyah niku kan macane Qur'an dateng tiyang duweni lara. Betul nih Pak nggih? Napa melih lara kelebon, demit, randulit, setan ora mempan, iblis ranggubris niku mantrane Mbah sinten niku. Nah, maka hal itu bisa menyembuhkan orang yang sakit. Sakit napa kemawon, napa melih sakit sawang, sakit napa menika ketersihir niku solusine cuma satu, diruqyah, bukan diparakne nyanggone wong pinter melih niku padha wae apa jenenge goleki demit lek luwih galak kon ngusir demit lek mlebu ning awake dhewe lek ora sepira galake. Nah, ingkang paling pas dipun waosaken Al-Qur'an diruqyah. Selain itu Al-Qur'an itu sebagai rahmat. Nah, sebagai rahmat bagi ketenangan jiwa kita. Wong Nabi Muhammad kemawon niku nggih, niku nate ngangkon Ibnu Mas'ud, sahabat Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Ibnu Mas'ud, aku njuk tulung, coba sampean maca Al-Qur'an. Tak rungokne. Ibnu Mas'ud ngendikan tentang Rasulullah. Rasulullah panjenengan niku dos pundi? Qur'an niku diturunke dhateng panjenengan. Kok malah justru panjenengan dawaken kula supados maos Qur'an dhateng panjenengan. Kedahipun jenengan maca Quran kula rungokne Rasulullah wis ora ta ndang maca Quran. Akhiripun Rasulullah mirengke waosan Al-Qur'ane Abdullah Ibnu Mas'ud. Terus Rasulullah menika pas mirengke waosan Al-Qur'an niku langsung piyambakipun ngendikan ngenten tentang Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud wis rampung lek maca Quran. Ketika itu dilihatlah sama Ibnu Mas'ud, Rasulullah tiba brebes nangis. Gara-gara ngrungokne Al-Qur'an kemawon, Nabi Muhammad atase Nabi mawon iso brebes, iso nangis. Nah, menawi kita menika ngrumangsa duwe masalah, terus injih menika betul-betul ingkang saged maringi solusi niku namung Allah. Kita saestu njaluk namung dhateng Allah. Maka dengan kita mendengarkan Al-Qur'an itu menjadi hati jadi tenang. Pasti itu, Pak. Tapi menawi kita nembe enggak ada masalah, terus kita menika ngrungokne Quran kok ya ora iso tenang atine, berarti niki ati kita menika pun atos. Amargi napa? Sangat kemungkinan besar amargi duweni dosa kathah niku, Pak. Dados menawi kita ngrungokne Quran kok ati ra iso tenang, itu pasti dosanya banyak itu, Pak. Saking akeh akhirnya ati kita, manah kita menika ora iso kelebon waosan Al-Qur'an. Al-Qur'an mboten saged nembus teng manah kita, sehingga mboten saged tenang hati kita. Saged dipun pahami nggih? Dados menawi kita mirengne Al-Qur'an kok nyang ati ra iso tenang, padha wae karo injih menika ngrungokne campur sari malahan. Utawi jenengan Mas mirengne campur sari malah luwih tenang daripada ngrungokne Qur'an. Nauzubillah min dzalik. Ini pasti karena dosa. Karena tiyang ingkang beriman, menawi betul-betul beriman, kita menika sekalipun kita injih menika sampun nindakake dosa yang kathah, terus kita pengen balik teng Allah, mesti pas mirne Al-Qur'an ati dadi tenang. Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ati kita mereka mesti akan bergetar sehingga rasanya tenang edum ngrungokne Al-Qur'an. Tapi nek jenengan ngrungokne ngapunten lagu napa kemawon niku penake berdelut, bar niku wis biasa.
Tapi ning ngrungokne Quran, pas ngrungokne Quran niku penak, iso tenang saestu. Terus mengke nek pun rampung ngrungokne Al-Qur'an, ati tetep penak. Benten ning ngrungokne Quran kalih ngrungokne lagu-lagu niku ngenten niku. Ning ngrungokne lagu mungkin ya penake gur pas ngrungokne niku, tapi mungkin nek wis rampung kan ya mboten mungkin awake dhewe kita menika mirenge lagu terus, mboten mungkin nggih. Nek pun rampung mirengne lagu, musik mesti nggih pun ati niku biasa. Masalah tetap enten muncul, tapi menawi kita mirene Quran benten ati tetap tenang. Mungkin nek wis rampung ngrungokne Quran ati tetap tenang ugi. Nah niki solusi ingkang sepindah. Cara pertama supados hidayah menika mlebet wonten manah, ati dadi tenang. Nek ati niku pun tenang ngadepi masalah penak. Cobi jenengan ngadepi masalah karo emosi, rampung napa mboten? Rampung mboten? Mboten nggih? Mboten napa mulai diparani ngapunten Bang Plecit karo emosi, malah jenengan kampleng Bang Plecite malah repot niku nggih. Wis ora iso bayar malah mlebu penjara. Nah, tapi nek kanthi manah ingkang tenang, maka insya Allah ada jalan. Setidaknya kita tidak akan izin menika terburu-buru dengan penuh emosional untuk menghadapinya. Terus nomor kali menawi betul-betul hati kita menika pun atos ngrungokne Quran kok ya ora iso tenang, maka cara yang kedua injil menika kita fi majalisidz dzikri. Kita ndugeni majelis ilmu ngenten iki Pak Bu. Majelis ilmu niki kan menawi wonten setunggal hadis Rasulullah dawuh niki ghasyiyat humur rahmah. Majelis ilmu kados ngenten niki Allah niku nurunaken kanthi deres jenenge rahmat. Majelis ilmu adalah majelis rahmat, amargi Allah niku ndhawuhaken malaikat supados ugi mirengaken pengajian ngenten iki kanthi beto rahmat saking Allah, terus dikekne wong lek gelem ngrungokne. Saged dipun pahami? Wonten hadis innal malaikata la tad'a ajnihataha li talibil ilmi radiya bima yatlub. Malaikat itu mereka mengepakkan sayapnya. Diingkupne terus medhuk teng tiang-tiang ingkang pados ilmu radhiya bima yatlub, karena mereka meridhoi atas apa yang mereka cari. Malaikat itu sampai medhuk Pak Bu. Enten pengajian untuk pundi kemawon malaikat tumut derek pengajian. Dan mereka membawa rahmat yang begitu banyak dari Allah, dan rahmat itu akan diberikan datang sinten kemawon ingkang ndugeni majelis ilmu. Sinaosa turu pas majelis ilmu. Hah? Sinaosa napa? Sinaosa nggih, sinaosa ambil tekeluk pas majelis ilmu pikantuk rahmat niku. Minimal nggih, minimal bar niku mesti iso entuk bakso. Minimal itu kan. Apa mele wis entuk kenikmatan dunia niki ditambah kenikmatan akhirat berupa pahala yang banyak. Allahumma amin. Maka saya katakan sinaosa kita menika pada akhirnya tertekluk karena jenengan apa? Ngantuk, maka Masya Allah rahmat Allah itu akan masuk. Apa melen jenengan saged napa menika bener-bener biar ngrungokne temenan, Masya Allah hidayah niku mesti akan masuk. Lan Bapak sekalian, menawi kita menika kok pun mirengaken pengawasan ngenten iki teng majelis ilmu ngenten iki, kok ati kita nggih dereng wonten raos tenang babar blas. Kita dereng wonten raos kepenak teng manah. Ya. Kita kedah mangertosi. Itu berarti memang dosa kita menika betul-betul banyak. Dan ada kemungkinan yang kedua, injil menika karena iblis ingkang nggodha kita menika betul-betul banter, betul-betul galak. Amargi tiyang menika menawi niki males datangi majelis ilmu niku sayatosipun piyambakipun menika sampun terkena bisikan iblis. Amargi ngenten wonten kitab Talbis Iblis Ibnul Jauzi, seorang ulama besar dari mazhab Hambali niku nate ngendikan ngenten. Alam anna awwala talbisi iblisin sadduhum anil ilmi. Kita kedah mangertosi bilih carane iblis nggodha menungso, cara ingkang nomor sepindah nggih supaya manungsa niku dados kancane iblis
carane iblis nggodha menungso ingkang sepindah injih menika piye carane supaya menungso-menungso kae adoh sangka ilmu. Sehingga menawi kita menika pun tebih saking majelis ilmu, wis ora seneng kali majelis ilmu, pun boten remen kali ilmu, wis malas ngrungokne pengajian, niki pun malah petaka niki. Saestu malah petaka. Amargi tiyang menika nek wis ora gelem ngrungokne ilmu, boten purun kersa injih menika tindak datang majelis ilmu kados ngene iki, mesti injih menika piyambakipun malas ibadah niku mesti. Nek pun malas ibadah mesti golek kesibukan lek iso nenangne atine lan kesibukane ingkang saged dadosaken atine tenang miturut piyambakipun selain ibadah mesti kesibukan maksiat pasti. Kalau sudah demikian wah tambah parah melih. Awasake menika Bapak sekalian kita menika kedah semangat untuk bermajelis ilmu amargi di majelis ilmu niki rahmatipun Allah kathah dadosaken manah kita tambah tenang. Tapi menawi betul-betul kita menika pun masyaallah naudzubillah min dzalik ati kita pun bener-bener atos ngrungokne pengajian nggih mboten wonten efekipun babar belas manah ya urung tenang ilmu anyar ya ora etuk contoh ngoten nggih maka bukan berarti sudah selesai tamat riwayat kita bukan ada opsi yang terakhir cara yang ketiga untuk menenangkan hati kita utawi cara yang ketiga untuk injih menika mendapatkan hidayah. Napa menika? Injih menika kita kedah madosi hidayahipun Allah utawi kedah goleki ketenangan tengah kanthi kita fi auqatil khulwah. Kita menyendiri di tempat-tempat yang sepi. Maksudipun kita kedah dhewe. Contoh di sepertiga malam terakhir pas wong-wong padha turu sepi mboten enten swara napa-napa kecuali kipas kecuali alah paling nggih suara-suara biasa ngeten iki. Tidak ada keramaian sama sekali. Nah, di saat sepi nomor di sepertiga malam terakhir utawi mungkin sebelum kita tidur kita nyoba menyendiri. Sepenting ampun ngantuk nggih. Nek ngantuk nggih pun wassalam. Nah, kita cobi, kita merenung. Kita ngrenung dosaku ki luwih akeh apa justru luwih akeh niku injih menika amal salehku. Kita renung. Terus aku juk ngapura ndek iki bener-bener wis ditampa apa urung. Terus nek cara aku mati bar kingko apa ya wis siap apa urung. Nek cara bener-bener kingko dijikuk oleh kuasa terus mben ning akhirat iki kaya ngapa? Bekalku apa ya wis cukup, salatku apa ya wis temenan apa urung. Jojo aku salat iki wong ditampa sayana saya ini. Kita renungi uripku wis bener-bener diridhoi Allah napa dereng. Kita renungi pas di sepertiga malam terakhir utawi pas injih menika pas dhewe kali Allah di tempat yang sepi. Kita renung. Pun panjenengan meneng wonten mawon. Menawi saged saderenge panjenengan salat 2 rakaat. Entah itu niate salat taubat utawi salat tahajud ditambah 1 rakaat witir pun monggo kersa. Sepenting bar niku bar salat niku jenengan meneng. Zikire kalimat istighfar. Niku mawon pencukup sebanyak-banyaknya amargi Allah dawuh ciri tiyang ingkang bertakwa wabil ashari hum yastaghfirun wonten surat Az-Dzariyat. Ciri tiyang ingkang bertakwa ingkang sakmangke pikantuk jannat wa uyun surga ingkang ada mata airnya di sana dan keindahan-keindahan yang lain maka cirinya adalah ketika di dunia wabil ashari hum yastaghfirun wonten wekdal sahar tiang-tiang ingkang bertakwa ngeten niki piyambakipun ngathah-ngathahaken tembung istighfar. Wekdal sahar niku kapan? Wekdal sahar, wekdal sahur. Lah kapan niku? Sahar niku wekdal nyedhaki subuh. Sehingga sahur niku maknanipun dahar utawi ngunjuk niate injih menika kagem poso mengke siang ingkang menapa dahar lan ngunjuk wau dipun lampahi saderengipun pas salat subuh nyedhaki salat subuh. Betul nek jenengan sahur jam 12 wengi niku jenenge mindhu. Nang enten iki jenengan dahar bakso niku mindhu. Tapi nek jenengan niate nggih sahur pripun? Jane nggih boten napa-napa, tapi sunahipun sahur niku nyedhaki subuh. Amargi sahur niku pengertiane maem unjuk-unjuk wektune sahar, pas wektu sahar. Sahar niku sadurunge subuh pas.
Ya sak berapa jam, setengah jam, 1 jam sebelum subuh niku waktu sahur. Nah, di waktu-waktu ini bisa kita gunakan injem menika ngata-ngatakan istighfar. Menawi mengke badhe sahur berarti ya sadurunge sahur jenengan bar tangi turu ampun langsung sahur mien, tapi kita tangi turu langsung nyandak banyu, terus go wudu, terus sholat 2 rakaat, terus perbanyak istighfar demi donga nembe sahur. Nek ibu-ibu berarti pripun ibu-ibu berarti? Jenengane bar tangi turu pripun nyandak napa mien? Nyandak kompor. Nek jenengan napa dinggo kawanan karipan malah mesakne jenenge garo panjenengan anak panjenengan badhe sahur berarti mboten napa-napa jenengan tangi turu dhisik nenangne ati sik nganti jam menika nyelakne kompor masak-masak sik terus jenengan perkirakan nek kita ijene wektu dinggo istighfar utawi salat tahajud nggih pun jenengan salat tahajud dibar niku tapi terus dibar niku istighfar donga raketang sithik terus nembe sahur awis saking menika setidaknya kalau saat ini jam 3 iso pun tangi Pak amargi 4:30 niku pun adzan to Pak jam 3 jenengan tangi nek cara bapak-bapak nggih jenengan jam 3 sampai 3:30 untuk tahajud niku cukup mengke bibar niku jenengan ngata-ngatakan istighfar utawi zikir yang lain tapi jenengan istighfar mawon pun cukup niku istighfar sebanyak-banyak 100 kali lebih itu nggih kalau bisa 100 pun cukup luar biasa bibar niku jenengan ndonga pas donga jenengan ngelingi dosa napa kemawon mangelingi niku kita menika mboten angsal apa sekali nggih ngelupakan dosa itu nggak boleh karena dosa itu kalau kita lupakan bahaya itu ya kalau sudah diampuni lah kalau belum ya nggak boleh itu kita mengingat-ingat amal niku malah justru mboten angsal kalau amal soleh yang kita kerjakan itu ikhlas mesti kita ngiling-ngiling melih sesuk dieling meneh niku mesti malah justru mungkin muncul perasaan ujub niku Pak ujub niku napa bangga akhirnya pun ini saged dadosaken kurang ikhlas maka kaidahnya tentang dosa harus kita ingat-ingat terus sehingga agar kelingan astagfirullah sehingga ini menjadi cara bagi kita untuk bisa diampuni oleh Allah dosa-dosa kita tapi ini amal soleh setidaknya bukan lagi setidaknya nggih sebisa mungkin jangan diingat-ingat ciri orang ikhlas niku menawi nindakan amal soleh nggih pun dipasrahke karo Gusti Allah wis gen kono pahalane sepiro gen napa menika mengki mawon menawi sampean kepanggih kali Allah Subhanahu wa taala jangan diingat-ingat kalau diingat-ingat wo nyundenge aku salat tahajud mending aku daripada bojoku kae kandhane angler tangine angler ramiran digugah daripada napa meneh jeneng pas iktikaf alah cah iki ditangane wong angler ramiran mending aku akhirnya pun ujub nek pun ujub gak sida ikhlas maka beramal saleh niku mboten angsal dipun eling-eling tapi nek dosa kudu dieling-eling apa meneh jenengan pas donga kudu niku ngeling-eling kelingan salate kadhe ben ra iso khusuk dieling-eling terus jenengan napa menika nyuwun dhateng Allah ya Allah panjenengan paringi kekuatan untuk bisa khusuk dan lain sebagainya kelingan dosa niku kan kathah dosa mata niku napa kemawon jenengan nate ngerti apa mawon jenengan eling ini terus kemudian jenengan istighfari kelingan dosa niki dosa lisan dosa napa kemawon niki dadosaken kita menika ndonga niku ora cukup berseprapat jam mesti suwi banget napa meneh tangane karo ngenten niku kesel niku mboten enten pengine mesti ngenten terus nek betul-betul ngrumangsa pengin di ngapura kali Allah niku mesti tangan niku ngenten iki terus nek kesel ora mungkin amargi manah niki pun ngrumangsa butuh ampunan Allah niki mesti ra krasa walaupun setengah jam ngene terus tapi nek ngatu ya rada krasa Pak nah lenggah ngenten kelingan dosa ibar niku nembe jenengan perkirakan wekdal sahur ketinggalan pun mepet nembe sahur nah ini Bapak Ibu sekalian cara kita mencari hidayah biasanya pun niki wau cara terakhir niki wau injem menika kita mencari hidayah di sepertiga malam terakhir niku cara ingkang paling terakhir dan paling efektif biasanya pun langsung niki ngertos loh niki paningalan niki langsung medal keringan dosa nangis ya Allah kula nyuwun ngapura ampun jenengan pendhet kula kejawi dosa kula sampun panjenengan hapus niki langsung manah niku rasane penak langsung ngetos apa menika air mata niku keluar kalau seperti itu hidayah itu akan muncul Pak biasanya gitu awis saking menika Rasulullah niku nanti dawuh ada 2 mata yang nanti api neraka saja nggak berani menyiksanya
Salah satunya adalah ainun bakat min khasyatillah, mata yang menangis karena meminta ampun dan takut kepada Allah. Sagedipun pahami nggih? Terus wonten salah satu 7 golongan. Dari 7 golongan itu ada satu golongan yang nantinya akan diampuni dosanya oleh Allah dan akan mendapatkan naungan di saat kita dipun paksa menunggu pengadilan nanti di padang mahsyar. Matahari srengenge dicedakne sak mail. Sak mail niku enten ngendikan sekitar hampir 2 kilo. Srengenge dicedakne kali niki mustaka gitu. Sekitar 1,6 kilo. Cedak banget meletek nih saged Pak. Kita butuh niki naungan Allah. Dan salah satu orang dari 7 golongan yang akan mendapatkan naungan dari Allah adalah warrajulu zakarallaha khalian fafadat ainahu. Tiang engkang nyuwun pangapunten datang Allah, sering meminta maaf datang Allah, sering ngucap istighfar datang Allah di kesendirian, di saat sepi sampai-sampai air matanya tumpah. Maka hal ini nanti akan menjadikan dia akan mendapatkan naungan di sisi Allah. Di saat ketika itu kita dipaksa untuk berdiri di padang mahsyar, srengenge dicedakne sak kilo punjul 600 meter. Kene pasar bekonang Bapak. Enten Pak. Sak kilo enten mriki. Mriki premban. Nah, meletekna mboten Pak ngoten Pak. Nah, kita butuh naungan Allah niku. Dan salah satunya kita usahakan seperti ini. Nawamane jenengan nek sadurunge subuh wis tangi dhisik jam 3 mesti tangi. Terus sholat tahajud rakitang 2 rakaat plus setunggal witir. Nek di luar Ramadan nggih, bibar niku ngata-ngatakan istighfar terus donga nganti nangis. Sak bendina bisa seperti itu. Masya Allah. Husnul khatimah insyaallah. Semoga kita dimudahkan untuk bisa menjadi orang yang senantiasa ahlul hidayah. Pikantuk hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi kita ngrumaosi injen menika atine sumpek. Wow, ampun jenengan lupakan 3 cara yang sampun kula aturaken ngajeng. Rungokno Al-Qur'an terus menerus. Nomor kali sering bermajelis ilmu. Nomor 3 sering-sering kemawon menyendiri di kegelapan malam. Sering-sering menyendiri untuk meminta ampun pada Allah. Mesti hati dadi tenang. Nek hati tenang ngibadah enak. Sehingga masalah insya Allah segera dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki mawon ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun. Enggal-enggal kemawon segera pulang kalau sudah selesai makan biar cepat bisa tidur sehingga mungkin dahulu saged tangi wengi, sehingga saged nindakaken tahajud, saged istighfar dan lain sebagainya. Kurang lebihnya mohon maaf. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saja yang menginginkan silakan dipilih-pilih makanan di tempat. Kemudian nanti kalau masih ada sisa boleh dibawa pulang.